Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Project punika ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing liyane rinci. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng kabeh pratandha organisasi kasebut kanthi teliti. Kita bakal bandingake kinerja perusahaan saiki Purecikle Technologies, ticker PCT. Review adhedhasar data saiki wiwit 10 April 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Purecikle Technologies Inc. kalebu subkategori. Chemistry, 57 organisasi njupuk bagian ing analisis, iki banget wakil. Deleng tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan iki, minus 9 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 terms. Yen sampeyan katon banget, ing pasar saham as minangka kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,9 poin. Marang skor minus 9 terms saka Purecikle Technologies Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Purecikle Technologies Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Purecikle Technologies Inc. nuduhake dinamika 9,1%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 12,1%. Iki ora ngandika apa definitively, nanging kita kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Purecikle Technologies punika $116 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $469 miliar. Purecikle Technologies Inc. nuduhake 0,248%, iku salah siji saka perusahaan cilik banget ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $18 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika $191 miliar. Purecikle Technologies nuduhake 0,094%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Purecikle Technologies ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 0,248%. Kapitalisasi neraca iku 0,094%. Sing 62% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, minus 1 poin. Utang perusahaan gunggungipun $40,4 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 224,4% saka usaha. Asil ing utang perusahaan, olo banget minus 2 terms. Rasio rega saham perusahaan kanggo laba cocok karo 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 37,9. Sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Asesmen saka nilai pasar kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget olo, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $289 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki banget olo kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo ing subkategori. Olo, minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue cocok kanggo 0. Rata-rata ing subkategori punika 1,6, kang akeh samsaya awon saka rata-rata ing subkategori. Taksiran nilai tukar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori. Olo, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki banget negatif kanggo rega perusahaan.
Taksiran indikator sales mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Wates dodolan 0% karo rata-rata kanggo subkategori 4,2%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 4,2%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel subkategori punika 0,041%. Iku 505% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake beda antarane rega exchange saiki organisasi Purecikle Technologies paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai perusahaan punika $7.427.000. Lan ing subkategori $1.226.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 505,8%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Bati saben pegawai individu saka perusahaan punika minus $1.841,400. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $32,400. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 5.589%. Ngira-ngira bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan minus 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben karyawan $0. Ing subkategori $778.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Taksiran revenue saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Saham sing shorted ing 27,6% dibandingake karo rata-rata subkategori 2,3%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 41% kanggo perusahaan Purecikle Technologies Inc. Dene ing subkategori tingkat iki 43%. Teknis, enggo bareng saka subkategori sing rega kira-kira padha karo enggo bareng saka perusahaan Purecikle Technologies. Rega saham nyata perusahaan punika kira-kira $6.51. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $13.61. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 109%. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly mangsa iki, dening informasi regane saham, lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis perusahaan Purecikle Technologies Inc. Sistem referensi valuasi saham guru, markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan kanggo tiba ing rega $6,5. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup murah. Pambiji perusahaan ditindakake adhedhasar model penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 4,84. Mandeg mundut disetel ing pukul 8.16. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut ditemtokake kanthi mandiri adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 10 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan nglawan tetep ing rega saiki.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan guru, Markets.